Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para rawuh sedaya. Ingkang kinurmatan para sepuh bini sepuh, Bapak Ketua RT saha para warga RT kalih ingkang boten saged kula kasebut sedaya. Alhamdulillah puji syukur kita aturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala saengga dinten menika kita saged sareng-sareng rawuh wonten ing adicara halal bihalal RT kalih puniki. Saderengipun kita wiwiti, kula badhe maosaken susunan adicara ing dinten puniki. Adicara kaping pisan pembukaan, adicara kaping pindho waosan donga. Adicara kaping telu sambutan saking perwakilan warga. Adicara kaping papat sambutan ketua RT. Adicara kaping 5 acara inti. Adicara ke-6 panutup. Monggo kita bika adicara dinten puniki kanthi ngucap basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara ingkang kaping 2 waosan donga. Adicara ingkang kaping 3 sambutan saking perwakilan warga. Adicara kaping 4 sambutan ketua RT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati para sepuh, bini sepuh lan sedaya warga RT kalih. Puji syukur kita aturaken dhateng Allah Subhanahu wa taala saengga kita angsal kempal wonten ing acara puniki. Bapak Ibu warga RT kalih ingkang kula hormati, wonten ing momen halal bihalal puniki kula lan panjenengan monggo sami-sami ngencengi silaturahmi lan ngapuntenaken. Kita dados manungsa tamtu mboten luput saking kalepatan, nggih sengaja utawi mboten. Pramila inggil asma pribadi, keluarga saha dados ketua RT, kula nyuwun pangapunten menawi sedaya menika wonten kekirangan lepat nalika nindakaken ayahan lan pelayanan. Kula ugi nderekaken kita supaya terus njagi kerukunan kangge kenyamanan lingkungan RT kita. Cekap semanten ingkang kula saged aturaken nyuwun pangapunten kangge sedaya kakirangan. Monggo sareng-sareng mbikak manah sami-sami ngapuntenaken lan mugi-mugi kita sedaya saged njaga kerukunan RT puniki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adicara ingkang kaping 5 acara inti. Adicara kaping 6 panutup.